Kalangi Rokanse ya. Ayo Mat. Ini sore gue. Ya. Ya, Mat. Ini gue. Ayo Mat, pasang Mat. Wes, Mbah. Pe. Apa iki? Aku Mbah, aku. Iya. Oke. Aku rene ya. Iya. Buka ya. Iya, misalnya Ben. Rene. Jadi apa? Tuh ibu sopo. Loro telu. Iki angel. Iki entuk pe. Dobelan. Itu. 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 Iki sing aku. Tuh. Aduh, duwe iki mau. Iki piro? 150 ya. Berarti iki bayaranmu 150. Weh, sapa iki le? Iya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1000. Iki 2, 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iki 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iki loro telu papat. Tolong aku petang atas ya. Datine 6000. Cici loro telu papat 5 6 itu 200 le ya. Piro iki? Petang atas. Petang atas. 800 lah. 6800 ya. Balik rene. Cici loro telu papat limo enam pitu walu nyong udah apa ya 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 Mat pasang sing genah Mat ayo wangi ngopi sih Mat ayo Mat lur ngopi lur sopo balapan kuih Edan. Maku siji meneng ya. Iki maku ndi? Siji nem, oke. Iki maku loro telu. Sip. Iki maku loro telu. Yo. Ngene ka opo? Aku loro telu siji nem. Iki mlebu. Yo. Wes, Mari. Yakin? Ini. Papat, 6, ane cek. Perlu 4, 5, 14. Sing laku sih. Waduh. Iku 14 ga ento. Iki ga ento. Ga ento. Us, anu ya. Modal oke. Sopo duwe iki? Loro papat berarti bayar separo ya. Telu 5, 7, 8, tak bayar 400 200 300, 400 Dulu kenyot Bayaran terus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 400 ya 14 ya Iki sewu 1, 2, telu dobel apa ya? Oh, papat dobel ya, 8 likur ya. 8 likur. 2000, 3, 4, 5. Selamat. Menang ae kowe, Mat. 8. Angkat terus. Men. Yuk. Pasang sing genah, Mat. Ben entuk, Mat. Selamat. Nek sing pas pasangnya apa, Mat? Bom terus sampai dul iki. Ya, Mat. Sing kenal masange, Mat. Maku. Maku ndi iki, Le? 36. Iki 4 makune, Cak. Siji 4 makune. Iki 36. Ya. Lanjut. Makune rene ya. Melebu, Le? Ya. Hmm.
Mari rampung. Iya mas, selamat. Mahu. Mari. Yes. Yes. Buka ya. Buka leh. Pulang. Baru. 2, 3, 4 Yang masuk. 11 Itu. 1, 4 Maku. Iki. Us dipangan boy. Ini maku. Telu 6 Iya telu nih metu. Iya tak iso le. Iki 11 itu. Setek kalau mbak. 11 Ndasmu peso iku le. Songo le kiu kiu. Kiu. Itu lu ngatus apa gue? Oh, iya. Loro. Seku. Telu ngatus. Makan. 500 500 Kamu ta? Selamat. Selamat itu siji. Loro telu. Papa 500 mas. Angkat mas. Pasang sini itu mas. Yo. Ngopi sih. Dur ngopi dur. Yo. Gak ngopi amat. Selamat. Karyawan. Poso seneng kemis. Cuma aku jadi cici 6 Cici 6? Oke. Melebu. Eh. Melebu mana kumat? Limo. Limo. Ini jaga ya? Iya jaga. Ditungi kabeh, mbak selamat. Wes. Wes mari. Mongko 6 Maku apa melebu? Melebu. Melebu. Amin cici. Cici melebu? Iya. Wes ya? Wes. Buka, sarung ya. Ben penak melebu nih cerot ngono yo. Yes, metu bapak. Loro metu. Berarti jumlahnya 7 ya. Yes. Iki maku gak entuk makune. Maku yo. Iki cagak gak entuk, iki gak entuk. 500. Iki 500. Sok iku. Siji. Loro. Telu, papat, 500. Iki 700. 700. Ya, Yo. Pasang sing entuk. Mbak iki sing mati pasangi. Limo. Maku jane. Maku. 36. Yo. Iki dile iki le. Loro. Melebu. Yo. Iki piye, Man? 6 melebu. Maku. Lek melebu lempengno, Man. Lempengno kowe. Sopo masang iku? Aku. Terang. Oh iya iya. 12-13 Yo. Wes. Cek. Limo siji ya. Limo siji cek ya. Ya. Wes, wes. Buka ya sarungnya. Eh. Betul le. Salah bib ya. Waktu siji. Tuh, siji, telu, papat. Iya, iya. 5 gak entuk, 6 gak entuk. Iki mako gak entuk. Iki setek. Iki setek. 17 setek kabeh iki. Iku 600. Iki 600. Siji, loro, telu, papat, limo, enam. Iki piro apa kondo iki? Teku iki. Piro? Siji, loro, telu. Telu. Siji, loro, telu, makan. Iki. Angel, lalu. Ya. Pasang sini itu deh. Emat, pasangan emat. Maku ya, luru papat ya. Luru papat ya. Ya. Melebu ini deh. Ya. Iki melebu? Iya. Melebu kape. Kau ini mat. Melebu. Wes mbak. 56 Iya. Wes mbak. Buka ya? Iya. Wes iki. Nah. Ya. Putih-putih kabeh. Ya, tuh.
11 iki. Aduh, lolos 11 iki, lolos iki entuk. Iki lu mau nemaku ya? Iki ga entuk, iki ga entuk. Weh, remuk bandari, remuk bandari. Sik tak sing cilik sik ya. Ji. 300 sapa duwe? Siji, tole. Loro. Telu sapa duwe iki? Pangan sik. Iki sapa duwe? Mak. Oh, teh Mamat. Tak. Siji. Loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Mamat ya. Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, Mamat.